Tapi lek sing wis ketok ngene ngene ngarep kene iki wis kene bolongane ya. Heeh. Kalau wis lambene ngarep. Ning iki. Bisa. Kalian lek marah entuk ndase Cek kok buntute yo balik. masih kena no. Awas gua ambil. Tanganmu, Mbak. Nek, tanganmu. Gasin tanganmu loh. Oh iki ulane. Kilo. Wah, tarik. Pelang anu, Mas. Betul mau. Enggak saya gimana? Betul. Kalau enggak tangkap ini. Delik nih. Iki tuh. Barat-barat terus Kesane. Oh, kesane metal. Ini barat ade sini. Kesane metal. Metal lo tangkap ini. Itu tobane. Ketahanan niku sing tahanan nganu, Dik. Belum. Gini lho. Ya apa? Gini ya. Iya Yan, ke konten Yan. Ya, enggak terus besok. Kok kono Mas.
Awaknya temen-temen ini mas. Betul kok nganu kok basi ae. Ongkean lah ngono lho. Undang iki lho. Nasi lek kene. Angel iki wis mlebu temenan nang rene arek. Iki ndase mlebu nek uang iki. Jadi kena di ngatekne di. Iso itu dilepas malah balik maneh. Balik templangan terus. Iku aja rusuk-rusuk enggak? Ini kurupnya kene lho Mas, dicopot bau di sini iki Mas. Oh ngoten nggih Mas. Lah iki lho, ndase ning kene. Oh, berarti malih rono. Rono sampeyan ning kono. Sampeyan kene Mas. Mas Jok. Waduh, bobot kae. Kuwi pokoke nek sing nyekelno sampeyan iso ngarep ndase, tapi ora wani. Iku lho. Oke. Terus ya. Berapa? Gelik kae kok. Kudu kayu iki. Gelik kae Melocot kabeh yo.